assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di 2 Minutes Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana, yuk. Nah, iki lho guys. Mbok Sinem kangen kangen Mbah Sina. Loh, tak kawane gedang. Iki telo. Telo rusuk. Rokok kebo. Ini kan mbek sapa? Ya, Mbak Imen rokok kebo. Timbako. Mbako duwe bung, Mbak. Neng. Oh, duwe kan. Duwe Duwe kan. Beras. Iki apa mrica to? Mrica. Iki katule Katole sik norene. Di kantor karo karak. Katul karo karat. wes ya iki. Ya kok kebo le. Aku yo kebo. Yo. Bapak Mbak Dukun nak. Katul banget tuh. Es. Katul. Es. Alhamdulillah komplit tak. Komplit. Mbak Imen lagi mulai aren. Kayak mulai ngarit. Pun iki. Wes. Ya mlebu. Aduh mangan. Nah, iki gedang mateng iki. Wong bobo kan harus Kan guys iki adike Mbok Sinem. Adike Mbok Sinem iki ngoni-ngoni. Kambing ayam. Kambing ayam iki. Iya. Ini di kampung atau di rumahnya adik Mbok Sinem, namanya Sina. Mbah Sina. Ini rumahnya. Masa apa men, Mbah? Masa apa? Untuk banyu. Untuk banyu. Godhog banyu. Iki jeruk karuan. Iki petangrane Mbak Imen, ndak nggo turu kucing. Ini nggur wong loro tok berarti. Piye anake sitoke ning barat, sitoke ning betet. Iki ning barat budal ning anu kono Jember tok Jember. Ning ndi Mbah? Anto Mbah? Anto budal ning ndi? Bali. Bali. Anto ning Bali ya. Apa ya? Angkot di Bali sih. Mana kok anak rongkolane ya? Saya Ronggon di Bali. Ning Bali. Bagian Bali pindah ke Lombok. Mbak aku disilia nek Alah alah. Nya bapak piye wong tunggale kae. Masa. Tumben ndelok manten. Aja nggo nganggo gelang kowe. Mari seneni wong-wong. Wah, Ya gelangmu kaya iki. iya. Gua ta pempakan tete. Gua to apa Ngopi, nih? Mas. Cara aku nggak wis bar ngewek. Kiduse. Peduse, pitike tarung. Tarung ae pitike. Ya guys, jadi jangan
Jangan dibully ya, jangan di ya seperti ini namanya juga orang tua ya toh. Anak-anaknya sudah pada misa seperti itu. Sudah misa anak-anaknya. Terus nih? Metes meh tak kek gok kayak itu tak dimari emang. Heeh. Nek dimari tak kek dhuwur. Ya yo ngono. Ini dhuwur ae. Heeh, tak kek dhuwur gedhe lek. Tak kek dhuwur dimari. Ini blok pakan ora iki. Dilek nek aku dilikut-likut sak mesti. Lah ngono. Nggih ku jek tak melokne sak mboke lagi netes e. Ya ngomongin wis ngalah yang dipecah. Lah lah ngesakne aku. Ora adem ngono. Kan sesuk ketokne dune mboke. Nah, iki bisa ora dene. Mane tak tak. Saya kok ada. Iya, Mas. Anu. Ini rono ae bu. Kan karo itu. Ini Mbak Heru si foto. Ora apa-apa, Mbah. Ayo Mbak. Kene Mboten napa-napa, sami mawon. si foto. Mboten napa-napa. Kucinge. Kucinge bubuk. Iki adik Mbok Sinem iki, guys. Iki adike namanya Mbah Sina ya. Ya, Ya sinem Mbak Sina. ana fotone Kak Tumi nih, guys, koyoke. Iya, fotone Kak Tumi nih, guys. 1 2 3. Nah, Itu lagi iki. Iki rasa lama. Nah, iki bisa mabune wangi ngono. nah iki nih foto keluarga pas apa? Pas mantene Mas Nanda. Foto keluarga pas mantene Mas Nanda. Tuh. Iki aman sama ada. Lintingan. Tos diulek, campur endok. Yo, ana itu. Ya, langgo. Tunggal Ingat tekan. Mas dua ya. Nggih. Undoki nek nang legen ki sing 20-an nek 22-an. Yo. Lah ki ke 20 nang melipur. Aku enggak Apa nek lek anu nek apa nek entuk berkat ngono kae ya langsung tantekno. Jangan. Sesuk ben ora anu. Langsung tantekno. kok aku kok mangan ije sasawi ora entek. Besok tak ngot. Dang. Ngono kae lek bengi sego ijik ngono karo mboke digoreng. Kok bengi-bengi tengah wengi ngono ya. Sapa sing ngelilir ya dipangan. Wis aku ki ora berduli mbuh. Sing mangan Mbah Hadi, Mbah Cahyo, Mbah sapa wis masa bodo tak sego tak goreng. Ayo. Ini lek ya dilangge biar kok kene terus udah mulai. Keke telo anu telo biru. Anu apa kuwi? Sekelo 7,5 Nongko, Ya, film. Nongko. Iya. Lu pernah nggak apa-apa ya wes, aku ya wes. Nongko. Enak wi, Mbah.
sekolah. Nggih. Yang itu loh juga ininya pakai kotak. Aku ki panganan neko-neko iki sira. Lagi dia sih tak, dah kaji anak wedang ini kayak nokan. Jangan patang gelas. Lah bubuk anu rasa Ya, ya. rasa. Aku ki nang warung muni iki wedang enak yo. Nyatane Enggak apa-apa to, Mbah, mboten napa-napa. Wong padha wae. Oh, is. Nak bubukku ya ora rasa. Ya ora ngen. Lah nggonmu sing anu ngombe wonge saiki. Meng aku tok e. Aldi apa tau ngombe? Kok Nek gelem arang nek kating. yo lek ala kadang nek pas kepuingin ngono ya. Lagi. Kae ngono ya susu apa ngono. aku ki nek gawe bubuk sak meniki. Kok diudek iki. Lek anu Mbah nek kula ngeten iki medang-medang niki mek wetenge cek anget ngoten lho. Heeh. Ngoten to. Emang gak kulino kula. Sebina bisa. Nah, isu nak sore ya sore nak awan ya awan. Pokoke sak kober rene kok ngombe wedang. Wedang. Mebu. Pisang, Pak. Ya, iki tak kadang teh. Kadang iki 13 wong. Aku ngarep tuku tahi lali. Tuku teh. Lah sesuk jarene Oh, ana iya. wong latihan. Emang tak tukok ndok mau setengah kok biarang ndok setengah ya do glek ndang iki. Latihan cah golongane wandi sesuk. Ning gone toper kok nang latihan. Aku kon ngedame sesuk awan. Jamno mbok batok-batok yo. Aku jamno aku ngono. Ya tinggal golek anu kok. Terus aku kan wis golek ndok. Nah, Golek Ndok ndok. karo tempe. Tomate aku dhewe tuku kolegen kae. Sak kilo 5.000 lah, aku dhewe nek setengah kilo. apa? Kliwon to. Ya paing. Paing. Aku ngomong minggu paing ya. Ini minggu paing, minggu kliwon cek ngarep kae. Lah anu, besok Senin, Pon. besok Senin pon. Lah yo ngangka. Selasa wage tirone Mbahno, geblake Mbahno. Mbahnoku kae. Puri. Nyoy. Sembako-mbako singgahne rek. Ngene ngisor kerak ini tak wae tak tebu. Nek kerak kuwi tebu. Tebu kuwi soalé anyep terus tur yo ngandul legi. Ora tak gawakno ka, kowe nang mah ya sik sakmono kuwi. Lah nek kae ngomong nak mbako kowe cek Aja takon Mbah nggih lek dhuwit. Parlerenan. nek dhuwit aja takok nek dhuwit. Nak kuwi nek dhuwit, nak apa-apa belum. Ya budaya nang terong ambil kan 5.000. Lah iya, aku tak omongi nang ngedan ini kandang. Ambil kandang. Cari pada Ini harus jalur nak. Iya. Nek dhewe barang ya nek aku ana ra tau tuku dhewe kok. Aku ya ra tuku. Aku ya ngomong kuwi. jajan-jajan itu mantar yang ini putih. Nek kene iki wis ra mikir jajan. Aku ki ora tau jajan lho, Rek. Tapi kan tadi. Sedangane ana. Yo blegur. Aduh dah mata Blegur kan kok kowe tok saulan tuh ngati Alah kerapet. Aku pilih gak plek tane warang. Ya perlu ya untuk si murah dhewe ya kuwi sing enak sing iso mangan. Ora gaplek. Lah nggih mbak jam biyen lho. Jadi yang median anak tuku benhur. Benhur darani tuku klambi. Ora denger ra tiba tuku blegur. Tuku 10 kilo, berasnya 5 kilo dicawaruk dadi siji. Ya perkara mangan ra enak. Ayo pengen anu malah. Nggih kula nggih sami kula wong perkara mangan ora enak ya. Lha kuwi dicawaruk dadi siji, ngono wis dadi siji. Kuwi ngono kadang sak puno ngono wis.
Ya bagian itu iso duwe ding ya wara-wara. Ya nang Wara-wara. Jagung jangane menir. Wis enake. Ayam wae cara nyetak cetok. Lah nek sego gaplek jangane jalukane jangan lombok. Iya, sego gaplek. Anu rada pedes ngono. Nang arane iki ora kok jangan lombok, jangan pedes. Biyen ya jangan bobor nek kok pedes. Nggih lek gaplek ngene iku atuke. Jangan pedes. Lah nek sego jagung jangane yo bayem sak enake. krokok. Terus wonge rada tuwek, jiwate rung dicukur. Wanti, ani kono kuyak nek, Mbak. Malah seneng to niki penontone malah seneng to. Anu ngene. Padha nasang. Lah bojone kasiya brengote lali rung dicukur tak kae sekut. Aku arep muni ngono ra wani kowe iki. Guys. Delok sawah. Sawah-sawah. Ki dalan buntu. Mentok-mentokan ki. Sawah-sawah. Kucing kok yang ngene iki lho. Ane naro pangkon nganggur iman-iman ku. Maneman. Ya jadi mbang nganggur pangkone. Lah kucingku ke antara aku ki yo gaene yo beda. Ditaruh. Lirek roro Wajib nyuwot foto, Le. televisi. Le kowe foto le. Tanganmu Ya, coba ambek cepakne, tanganmu coba cepakne. Menang-menang awal ngono. Wah, aku nek pangku meneng ae, aku ngono. Don, Kanduk lagi mati ya. Nah, itu ini. 10 dina gak mangan, Kayak gak kuku ngombe. tongkol. Melayu keserempet Itu nonton. kafe rono, sak enek-enek. Terus sing kari iki lho, tolong ngetan karo mbokmu. Iki no, ngoyak-ngoyak ngono langsung. Ini kabeh kae rolas kae kok masuk. Iki mbok siapa sing Ah ning omah arang nai papat mbok ya. Ya kayu papat. ngono cucu kucingku kok sing nguri jane. Iya. Tapi ning nggon. Ya seperti ini guys ya. Di desa tuh seperti ini.
Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas, yang penting disaur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.